Beginilah pagi di desa kami, Karangloetan dan Karanglokulon, Gebang Harjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Pagi seperti ini biasanya banyak ibu-ibu membeli sayuran di pedagang keliling seperti kami. Seperti inilah pagi di desa kami. Tenang, sederhana, tapi penuh harapan. Setiap pagi aku mulai begini. Mungkin tidak besar, tapi inilah usaha yang menghidupi keluarga. Hari ini sayurannya tidak terlalu banyak, tapi semoga habis. Oh, wah iya le. Wah le besok anu tomat ya. Anu ijo, tomat ijo. Ora, abang. Nek tipe ijo ya ijo. Oh, ning tomat abang. Abang, tomat gede-gede iki. Wah, iya lho rek desa iki. Wah enake ora. Iki lah wong kreatif ning saya ora ndi lemah. Kreatif iki lek sujat. Kreatif. Ora ndi lemah. Yang duwe to, Lek. Lah lemah iki yo duwe. Oh. Oh, tali kanggo pagre. Jenengan ki jen sak kreatife tenan.
Dari kami ucapkan banyak terima kasih untuk kalian yang telah mampir ke saluran kami. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki. Pagi adalah waktu yang paling aku suka. Udara masih dingin, jalanan masih sepi, anak-anak pergi ke sekolah, dan suara alam yang bikin hati tenang. Alhamdulillah, rezeki pagi mulai mengalir. Kadang sedikit, tapi rasanya tetap syukur. Suasana desa seperti ini selalu menginspirasi. Semua sederhana, tapi penuh kehidupan kecil yang indah. Setiap pelanggan punya cerita. Ada yang beli untuk makan siang, ada yang beli sambil ngobrol panjang. Kadang dari mereka aku belajar tentang sabar dan syukur. Yang bikin senang itu saat lihat orang tersenyum. Walau cuma jual sayur, rasanya seperti bagian kecil dari kehidupan mereka. Anti juga. Wah, lah sing dijemprek kuwi nek meneng wae. Mbok karo dolanan apa ngono? Helm. Parkiran. Kowe tak ora sing nganggo iki sing nganggo bagor apa nganggo? Ambil dhewe lho kene kono. Dolan kene yo, kamu sembuh. Tempe 2. Jamur iya ora ya? Jamur. Jamu ada jamu. Ini jamu. Kambil parut enek. Ijek ambil parut. Kerupuk. Iki miroan. Jamur 2000-an aja. Ini jajanan pasar enek, jajanan pasar. Ono apa kaya ngene iki jenenge? Lho, telo ngono wae. Telo nek kambile. Ini nek kotane masing-masing mbuh apa jenenge. Iki nek kene jenenge klepon. Isine gula Jawa, lumer, seger. Toge nih ada banyak. Milih-milih. 2.500, murah meriah, ora kelang gawe. Toge. Wes. Tempe 2 4.000. Oh, rotine ora enak. Ora enak. Jamur 2 4.000, 8.000, 10.500. Apa lagi? Bakso ada. Ora. Ada.
Tahu tempe enten. Klepon enten niki klepon. Dawet jenang. Lah niku dawete murah meriah. 1.500-an, Mbok, roti kuwi plastik kabeh, Mbok. Janji tempene dadi. Tempene dadi telas sedanten. Tempe bakal yo entek, kari tempe plastik, Mbok. Kambil parut malah isih utuh. Iki piro ta? 2.500 Mbok tahu, Mbok. Tahune kering 1.000-an. Ajeng masak napa niki mengke? Dioseng napa di sayur? Ya 5.000 kanggo sedina ya, Mbok. Sing gedhe apa cilik sak-sake, Mbok? Sing cilik isi 10, sing gedhe isi 5 nek ora 6. Sing gedhe ki isi 4. Mau 4 aturan kuwi gede banget, Mbok, tapi, Mbok. Sing gawe bakule kono, Mbok, wisan. Mulane awet. Saawete tenan. Jamu, piye jamune nang kene? Pacitane ki Iku pacitane. Iki. Kok kaya ngene. Maksudnya lapis ya rene. Lah kuwi enek lapis to, Mak. Iki kok gedhe. Masa gethuk iki? Loro no. Arek ngobrol, Mbak. Kita wis. Mandi. Arep gawe apa, Mbak? Bu, Rasa kok iya anu, Mbak. Kemangi. Ora seneng. Gawe terancam to? kita campur bae. Iki piro? Ah, ya. 2.500 ora. Ini stok ya. Ya kuwi cilik, Mbak. Campur. Maksudnya sing cilik sawunan. Ora enek. Apa ora ngentekno tenan kok. Maaf ya, saya kurang paham. Ya nek. Lah gek larang, Mbak, iki saka pasar lho, Mbak, koyo ngono iki. Lah iya. Kayak sedulur. Oh, berarti golek dhewe. Heeh. Samban ya. Nggih, kulit melinjo malah oke. Kaya maskotnya cuk ini kok anu gitu. Lha aku ngono ya saka anu Pak Melon.